belang-belang niku. Oh, belang-belang. Nggih, wonten panjenengan tiger kalih niku sing regato ten kalih napa sing niku. Iki nggih seje nggih godhonge. Nggih, niku regato regato pukoni. Saking anune saged jenise suka. Iki godhonge gedhi-gedhi. Anggure ateng rene. Nek anggure anggur napa niku? Iki haro. Nek karo sing wong didol-dol pasar niku sanes beda. Oh. Iya. Ben kalau pengen ngicipi. Anggure ya adol bibite Pak Ando kenten. Anggure ngamuk. Aduh, kurang sae. Ini gini ya, sira di niki. Tapi rung matang banget tapi lumayan rakat cuk. Nah, nek impor malah mboten impor, wah, gedes-gedes. Oh. Apa? Kayak niki lagi enak. Nek sing anu matang lain enak mulai nih Pak. Oh, nggih, gur paling kurang. Ini tapi yang gurunya emang mau tuh jarang kan, jarang kita tabrakan ngeten lho Pak. Oh, nggih. Repetan pecah. Oh, jadi kita kadang jarang kan 3 kali, tak sakit buah kayak banget nih kok. Nggih, nggih. Sampai kan baik, ngeten terpanjang, jadi ini rak jempol domolan. Mati malah ngomong. Hahaha, perut-perut derlak seneng nih. Dereng bibit Pak Andoko nggih. Riyen pun anu tinggal. Niki napa nek niki, Pak? Niki bidara. Oh, bidara ya. Burine lagi ngene. Iki nyateng karo rambake teng riku niki. Oh, sing legian. Kok saiki nang pon nek nggo tanah cepet banget niku. Nek kulo teng tanah. Kuwi tanah pedha perembahane. Riyen nang Lampung kulo nandur kok tapi kecut-kecut nih. Mungkin kula pun ngrasakne iki kok kok jus. Niki niki anggur beda mleh napa sami? Lah niki sing niki kan niki parayap, kula sambungke teng mriki, ndak mati niki kan julian. Warnane napa nggih? Biru ijo. Mboten kuning orange. Oh, orange. Nek toko buah mboten enten. Nek sing anggur ireng-ireng niku sing Bali niku mboten enten nggih. Meniko namung Alfonso niku niku jenis wine. Wine kita cut. Nek sing enak enten tabel jenis hidangan meja iki legi. Nggih, nggih, nggih. Nek sing wine waduh, blas-blas. Wine paling ya dinggo. Nggih, makane kan mboten dimakan langsung kan.